Jebule bareng ngaji kenangane ku di kanca kenalan anyar. Dadi ora ora takbir anyar tapi entuk kanca anyar. Ono sing maklaran macam-macam. Tapi aku pe protes piye ngrahmati Allah wis ngono iku. Ono sing payune rabi yo mergo ngaji ngene iki macam-macam akeh. Ono sing tok kanca mergawe yo kok ngaji wis ben kok orang pangeran rahmati ora oleh dibatesi. Dadi aku yo mau batesi wong ben. Mbok sesuk ono sing tok kayuan bareng. Ora rasane takdir. Lah aku nak dhewean mek pangeran kan sering nangis. Mergo pangeran iku saking mulai ketemu umpama ora pangeran, iku njen sakit tenan. Tapi wong pangeran ora berubah sakit. Tapi bahasa iku sah. Napa bahasa iku sah. Mergo pangeran iku sering istilahno awake ya falamma asafunan taqamna. Jadi aku iku delok Firaun susah dari pangeran. Kok aku iku pangeran tenan kok disaingi pangeran abal-abal. Iku lek istilahno pangeran ya asafuna apa? Jadi asafu gawe susah sapa Firaun sak balane asaf susah. Susah aku, pangeran ditanding. Kayak aku misalnya ahli tafsir tak sinoni tenan, terus bisa disaingi ahli tafsir kok terjemah, mangkel loh. Gedeng iku ya iku wong Islam, ora gedeng iku. Mangkel loh, wong Islam disugoi tafsir sing abal-abal kan yo mangkel. Tapi mbok mangkeli wong pangeran rahmate jembar iso wae. Lho kula nu hormat lho, kula mbek kelompok Islam misalnya Indonesia, kula mbek Wahabi nggih hormat karena banyak yang sama. Lah nek pas aku mangkel ya pas sing dimangkel loh. Misalnya kene wiridan dianggap bid'ah. Ya nek ngono ya kudu nglawan. Tapi ning bab itu saja, di bab yang lain ya kita hormat. Misalnya mereka menghormati sahabat, sampai sahabat ditulis ning soko-soko masjid itu kita seneng karena itu khasnya ahli sunnah. Tapi nek pas wabi kene wis wiridan tenan diarani bid'ah, diarani gawe kudu nglawan. Tapi bab iku wae ya, apa? Lah kan baca jauh sayatin ya saya atum isuha. Pas kowe digoblokno ya males goblokno. Tapi hiburan ae rasa tok ati. Tapi nek pas cocok ya muni cocok. Kayak desain masjid Madinah kan kula cocok tenan. Semua dalam hal ini Wahabi bagus kan ditulisi nama-nama sahabat. Akhirnya punya tradisi menghormati sahabat itu yang mengkhaskan kita beda dengan Syiah kan kita menghormati semua sahabat. Tapi yang bab wasilah mereka beda dengan kita. Lah pas dipisah yo oleh malas tapi pas saya aja luwe-luwe. Jaza usayatin. Iku jelas ning ngene tafsir-tafsir nek dipisahi jancuk ya oleh malas jancuk asal pas lho kan. Misale ke diarani bocah kok tikus ora oleh malas kowe celeng ora oleh. Kudu pas. Ya. Kudu apa? Padha. Raimu elek ya kudu bales raimu elek. Ora kok raimu elek sak turunanmu bapak. Iku susuk jenenge apa? Susuk kudu pas. Mulane aku seneng bisa sampean niku. Perkarane mbok wales sing kualet kowe. Aku parek pangeran dilawan. Untung ora tau nganggo hakku tuntas. Pangeran itu dilapuri Nabi Musa. Jangan wong seneng ku mangkel lho. Jangan kira kowe seneng aku terus gak mangkel. Wong seneng mulai dhisik ya mangkel. Ya dengan gaya masing-masing. Tapi niate ra mangkel gak repot kowe. Niate ora mangkel. Kaya wong Arabi lho, wong Kanjeng Nabi khutbah cerita kiamat. Wong Arabi yo mangkel. Nabi ku piye cerita kiamat ora ana tanggal. Ya masuk akal. Lah sahabat itu sampe di kiamat. Tapi Arabi tak ya Rasulullah jenengan cerita kiamat ora ana tanggal. Lalu mata saat terus kiamat iku kapan? Pas khutbah. Nabi wis mangkel orang nabi wong apik. Nabi iku aja bayangno karo atimu. Nah atimu kan aja elek tenan. Maksudnya Nabi jelas iku enggak jawab, Mas. Enggak jawab ya tetap khutbah. Terus sahabat itu debat. Oh Nabi gak midanget, mulane tidak ngerespon. Ana sahabat sing analis kariha. Memang Nabi gak suka, makanya gak ngerespon. Balenin aja orang desa. Masa sampai 3 kali. Akhirnya Nabi gelem-geleman jawab. Nabi jawab ya, ma'atatalah. Lah kayak ada takok kapan? Lah persiapan apa? Lu soal persiapan aku sholat biasa, nggak lucu kan? Ma'atatalah kabiro sholatin wala kada wa kada. Saya tidak punya persediaan yang lebih sholat kalau biasa, zakat biasa, puasa biasa. Walakin yuhibbuka modalku ya seneng jenengan. Tapi jawab almaru ma'aman ahabba. Ya wis ki digiring mbek wong sing mbok seneng. Oh iku sahabat sak masjid sing muangkel dadi seneng kabeh. Iku ya barokah wong kliru. Iya, dadi pangeran saking pintere. Wong gawe kliru e barokah ku pangeran.
Kayak petani itu dige goblok. Munggo pinter ra gelem nandur pari. Nak nandur pari ora ana ketahanan. Gunane apa Menteri Pertanian nek ora ana wong nandur pari. Tetep sing mari akeh beras iku akeh sing nandur. Ya tapi misalnya do pinter kan mau. Wong pinter kok nandur pari. Pinter ya dasinan itu kan ngono. Terus wes akhirnya Nabi Musa matur, ya Rasulullah saya ini beri ijazah. Mengira ada kejel ijazah agak Nabi Musa itu kan kayak ijazah Gusti kayak itu ngosong wong ora iso ngelak-ngelak kula. Jadi wong itu terus gak salah paham aku. Jadi Nabi Musa itu nabi ku mati sering salah paham. Jawab pangeran lucu. Ya Musa, hadza syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'hu bika. Tak apa lah Pak. Dong aku sing pangeran sing salah paham akeh. Aku iku pangeran sing salah paham aku akeh. Ana sing darani aku duwe anak, ana sing darani aku duwe bojo, ana sing darani aku duwe surga. Kau aku pangeran sing salah paham akeh. Apa meneh kowe? Gak sakit. Dadi hadza syai'un lam asna'hu li nafsi. Lho pangeran apa bungkam dibungkam kabeh Mas wong sirik-sirik. Tapi dibaro mek pangeran. Yo aku sing pangerane wong salah paham men trimo kowe. Lah akhire kok Nabi Musa nek ditakoki Gus Safi takoki Mas, aku sing nabi wong salah paham. Apa meneh trimo kapit to lah. Apa meneh mau trimo urun brewok wae. Jadi cara Nabi Musa ditakoki malah aku wis nabi kalimu wae kowe wong salah. Nek ketemu kiai desa. Jadi pangeran ya, melane pangeran sering ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Dadi mangkeli ora pati kena. Wong niate nyifati ku ya seneng. Piye gitu. Merepote wong. Kok sowan kiai mbok mangkeli niate ku ya seneng. Tapi ora roh dur repot. Mbok gedhingi niate seneng, tapi ora roh dur. Ya wong kiai alim mulang kitab kok sowan malah ngenteni pas gak piye jejak. Mestinya aku seneng wong alim, seneng ilmune, berarti sowan iku pas ngaji malah ngindari ngaji. Insyaallah bae sampai tenan. Urusan pribadi. Ayo bocah kok insyaallah ya amin. Jajal saiki ngomong idolane wong alim mergo apane? Ilmune. Mestine sowan yo pas ngaji. Wong pas gelar ilmu pas iku. Tapi malah ngeteni, oh aja sowan saiki jek ngaji. Ah, dari iki. Aneh to ora gitu ya. Piye guys. Mbok gedhingi, seneng mbok gedhi. Mbok dukung kelakuan kok ngono. Iku tuh, lha iku Nabi Musa matur mbek pangeran, Gusti kula nu ke ijazah sing wong terus cep ora salah paham mbek. Jabe pangeran, lha aku sing pangeran. Salah paham. Kok terima kowe? Akhirnya Nabi Musa nggih pun Gusti, sama-sama pun. Lah Nabi Muhammad itu apapun hebatnya itu Nabi Zunia, meskipun beliau Sayyidul Awalin. Ketika Nabi Musa dimangkel umatnya, sahabat itu kadang yang mangkel. Akhirnya Nabi menibih, lakot udhiya Musa bi aksara min hadza fasobara. Musa dilarani luweh timbang aku. Iku wae sabar. Dadi kamane Musa iku ning struktur Nabi ku anak buah kowe nek dilarani umate sabar meneh aku ketua ngono cara Nabi. Nah iki berarti lakot udhiya Musa bi akbara min hadza fasobara. Ya Nabi Musa ora mangkel piye jajal Nabi Musa kan ya pangeran wis padha dene pangeran. Wong Nabi Musa iku nabi. Jenenge nabi ning dinggon ora priyayi. Dadi adus yo ning jeding ning omah. Bani Israil adus iku doblet. Lho kok ora gelem adus bareng digosipno iku ader, iku alate iku gak pati normal. Kok gak mangkel iki biasa. Lah wis mangkel nak ape menghilangkan stigmasi iku kudu utuh. Ayo repot. Ayo jajal. Misale ke dadi Musa pilih ambil. Apa terus mbok foto mbok share. Misalnya kita jadi Nabi Musa, ayo ya Nabi Bani Israel nadus kemana neng kali, ini montok kemana neng kali misalnya, boneng lirik pokoknya. Nabi Musa jenenge Nabi kan ya mau buka aurat di depan, terus digosip nama yaktali Musa ma'ana, ma yaktasilu Musa ma'ana illa anahu adar.
Ya rata maknane adar iku. Adar. Oh cacang kok padha. Tapi Musa iku ora gelem adus mbek kita mergo apa? Adar. Apa mau jaremu? Wis sauni-unimu. Mangkel, ora mangkel ya karena enggak bisa mengkonfirmasi. Satu-satunya cara mengkonfirmasi dia kudu tuh di depan umum kan ora mungkin wong nabi. Nge-share ngono WA jare. Mangkel gak kowe? Jajal cara kowe dikonokno mangkel. Wong darane ra normal kan mangkel. Mau meluruskan harus kasful aurat buka aurat. Gak mungkin lagi. Nah, tapi pangeran tetap pangeran. Pangeran duwe cara musara dosa, tapi terkonfirmasi. Tadi pangeran gak unik. Lara-lara padha dene. Ya musara dosa tapi terkonfirmasi. Nah, akhirnya Nabi Musa suatu saat tawadus ning apa? Ning kali. Tapi yo dhewean apa? Lah akhirnya apa Mas? Kambine ku glentir. Nabi Musa gak sadar bedak. Ngliwati Bani. Loh, jebule normal. Iku pangeran. Dadi pangeran sik pinter e. Dadi mau Musa ra berdosa kan gak niat. Tapi terkonfirmasi. Iku nek ora pangeran ra iso. Tapi Nabi Muhammad kekasih ora perlu ngalami nganti ngono iku kurang jorok. Tapi tingkat disakitinya sama. Cuma contohnya aja bab iku, paham ya? Contohnya aja bab iku. Mulane anggere Nabi Muhammad dilarani kaum e dhewe laqad udhiya Musa fi akbar min hada fasabar. Jadi lapor mulane aja geman men sering sowan kiai, iki lapor masalah ora ono gune. Kiai mbok lapori hutang, mak kiai ora duwe hutang. Pakai waktu itu. Iya, itu mbok lapori opo iki? Pemenang kiai cilik ngene iki, bojo kula kereng. Lah iku malah nemen. Wis terus kabeh lapor opo jajan. Pemenang kiai ini wis sepuh dilapor anak kula nakal. Aku malah wis nganti putuku ono sing nakal malah repot meneh. Sing kiai cilik-cilik ini kok kowe-kowe. Nane kula suwun wong alim ku barokah. Barokah wong alim mergo ilmune. Mestine nek sowan wong alim pas mulan ben sesuai fungsinya. Wong ning dokter profesional ana wong alim wae jajal kowe percaya dokter mergo apa? Mergo mengobatinya. Sowan dokter ya pendak praktek mengobati. Lah nek misale seneng dokter terus sowane ning alun-alun pas liburan terus piye? Ah liburan dokter itu gunane apa? Mesti wong sowan dokter ya pas praktek mergo ngobat. Apa gunane kowe lara terus sowan dokter pas dokter ya wisata. Sementing wis sowan untuk apa jajal? Jadi aku ini sakit kue, tak warai ibnu mereka bener sidik, no, bener akeh ora mungkin, kue ono. Jelas ya madzhab gue ya. Paham. Jadi ben ngerti. Jadi lah soal komentar mau Nabi Musa tau matur pengiran, yo ijazah ben wong cep ora komentar ide. Jawab pengiran ada seun lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'uhu. Aku sing pengiran wae lara sadu. Lan pengiran kadang istilahno falam asafunan taqamna min. Fir'aun nyusano aku, ujug-ujug aku pangeran piye? Aku sing pangeran kok disaingi. Lho tersiksa lho Mas. Misale ujug-ujug terus Tuhan memaklumatkan diri, aku sing ahli tafsir. Ora Gus Ba, aku ikhlaslah tersiksa. Terus aku ikhlaslah tersiksa. Kok iso mubalek kok dadi ahli? Terus sinaune opo? Kapan terus? Terus sorope piye? Terus makune piye? Ora kok perkara hasud yo masih mengkonfirmasi. Kecuali tarung ana ping 3 jebule yo alim tenan, mungkin aku lagi ikrar. Dadi yo normale wong tersiksa. Kayak kowe di kanca zaman sekolah ora tau munggah mukhafadzah sampean mardut. Terus krungu kabar tanggon kowe iku alim alam, kowe yo tersiksa. Apa yang nglurusno iku dihasut. Gak nglurusno iku. Kuwatir menyesatkan wae. Terus piye jajal iki? Mungkin menangis sekolah ora tau munggah. Terus krungu kabar kowe iku kiai top alim alam, masyaallah. Ora ono saingane. Jebule ora ono saingane ning hutan iku ora. Kiai ning desa terbelakang. Liyane cek primbon dene iso maca Arab.
Di mangkel wis kunane kuno. Wong seneng ya mangkel. Mereka tadi dia punya cara sendiri untuk versinya sendiri. Nah, kadang ngono iku yo Nabi. Ya pancen wis kuno. Iku pangeran ya. Nabi Musa ku penggemar ya wae. Lah ora mangkel lho Mas, mbok arani mangkel lho iman. Jadi bareng ning ora-ora tih iku kan do kelaparan. Jenenge padang pasir kan kelaparan. Akhirnya mbek pangeran saking kesayangane pangeran Bani Israil zaman iku diturunno anzalna alikul manna wasal. Dikai makanan cepat saji. Jadi manna wasal wae gamane jenis makanan langsung saji. Ana ki kuna maknane bentuk, karena bentuk kok dipangan aneh-aneh. Pokoke jenis iku cepat apa saji. Tapi mereka menawar Musa ning dinggon pakanan variasi. Nah sak jenis iku bosen. Lanas firo ala ta'ami wahid fatulana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu mim baqliha wa qithaiha. Pangeran Nabi jak bakas timun krai mangkel. Lanas firo ala ta'am fatulana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu. Diterangno mim baqliha mangan iku kudu ana sayure wa qithaiha ana kraine wa fumiya ana bawa wa fasoliha wa adasiha wa basoliha. Mangkel gak? Misalnya dadi wong alim ngalamah terus tamumu bakas niki niku ya wae krai. Sekedap malih wae timun, sekedap mangkel gak ulama. Perilakunya orang-orang Indian. Bismillahirrahmanirrahim. Ada masalah. Bagian Nabi Bakr Siddiq. Jadi wonten cerita tengene hadis sahih. Saya pastikan hadis sahih. Wonten tiyang niku ngutangi Kanjeng Nabi, duka Kanjeng Nabi kadang ya aneh. Nabi niku kan gak ada mantu kaya raya, jenenge Utsman bin Affan. Juga punya donatur kaya sekali kayak Abu Bakar, Abdurrahman bin Auf, itu kaya sekali. Tapi kita tidak pernah tahu maksudnya Kanjeng Nabi, kadang diutang. Ya terus ditiru sampean barang itu ya. Tapi itu ya unik, kadang ya utang. Apa yang mergo besto sebagian umatnya utang, seneng utang, soleh-soleh lah yo diutang, ngurus-ngurus masjid itu yo kok diutang, kadang di masjid barang diutang. Serempet. Niku utang. Utang niku ora kesaur-saur ke Nabi, itu kula ora roh, makanya saya bilang ora. Padahal Nabi nggih donatur kaya-kaya, ndak tahu aslinya kenapa Nabi tidak minta atau apa ndak tahu. Ketika beliau ditagih wa akhlaqul qola, sampai dimaki-maki akhlaq itu di Nabi ditagih secara keras. Sayyidina Umar, Abu Bakar tersinggung mau disaur dan mau dimaki-maki orang itu. Sama Nabi gak fa'inna li sahibil haqqi maqala. Ben pancen wong ngutangi berhak ngumpat. Kowe wani dadi kiai gitu. Gak fa'inna li sahibil haqqi maqala. Wong ngutangi sing nyaur terlambat berhak nopo? Ngumpat. Jadi berhak misoi. Jadi misoi Nabi ya tenang mawon. Ternyata orang itu orang Yahudi yang pintar sekali, dia pintar sekali. Saking pinternya dia itu, dia melihat wajahnya Muhammad sudah dia jelas Nabi. Dari segi perilaku yang sekian kriteria yang ia yakini, yang ia pahami dari kitab Taurat itu Nabi, kecuali satu, yaitu dia baca walam yazid jafa'ul qaumi lahu illa khilman. Dan di antara ciri Nabi, kalau ada kaumnya yang mangkok, yang angkuh, itu tidak akan menambah Nabi illa khilman, kecuali Nabi itu tambah baik. Dimaki-maki Nabi hanya senyum saja. Nabi ngutus sahabat utangnya pedet. Pedet itu ya anaknya sapi kan jeneng. Cara begini pedet. Kalau ya rara pedet. Mana untuk mana rara jenengnya jadi belum jenengnya nopo. Timbang korban sapi wah ini sing ditupai selang-seling. Enggak bojone wong perkarane sing korban iki ana sing bojone apa? Wong sing lanang gak melok ngerti. Awalnya terus disaur ke sapi. Ya kita ora roh. Nabi yo unik. Nabi ngaramno riba. Riba itu misalnya utang 1 juta dibayar 1,2 juta. Tapi Nabi nate utang pedet. Baik tadi terlambat dibayar sapi. Ya sahabat-sahabat yang protes utang jiran pedet dibayar sapi. Jadi khairukum ahsanukum qadwan. Api-api wong diutang nak nyaur diluwai. Saya juga tidak lihat renten nirba. Nah cara kula ya setuju wong iku bisa ngaji. Mergo wong sing anti riba iku ya medhit tenan. Ya sing anti riba nggih. Wong sering didangu para kiai, para santri. Wong utang kurang-kurang ngajari wong, nek gak gelem nambah. Cara kula ya dosa.
Tapi nambahin atas nama riba ya dosa, bodoh dosa. Ya sing ra dosa ya utang. Sampai tak tonton, ben sampean ben ngerti hukum. Saiki aku diutang rugen, sumber kemungkinannya kecil ya 0, sekian. Misalnya contoh itu. Aku diutang rugen 1 juta. Saiki lan apa? September. Saiki tahun 2000 gitu, 15. Diutang saiki emas piro? Piye, Pak? 500 ribu. Bareng aku reso nyaur sampai 2 tahun. Sampai 2 tahun tak sahur tetap 1 juta. Padahal ketika aku utang rugen 1 juta itu emas 400 ribu berarti untuk emas gitu 2,5 gram. 2,5 gram. Setelah 2 tahun uang 1 juta itu tidak cukup untuk beli emas 2,5 gram, paling hanya dapat 2 gram. Berarti kan rugi karena uangnya mengalami penyusutan. Paham ya? Itu kalau sengketa jelas, memang di Grus Mas kalau sengketa. Kalau tidak ada sengketa, saya harus tahu diri. Apa meneh misalnya rugen nagih kula tok Rembang. Misalnya gara-gara saya terlambat rugen nagih saya ke Rembang. Berapa kali dia umbal? Misalnya berduaan naruhan saumbalan enggak pinten nih. 1.000 kan? Ya rugen seneng mangan, jalan murang marung. Mangan teh akeh kan. Berokokan mangan, beriku glegean mangan meneh. Tiap terminal mangan gitu. Kan tambah ngentekno donya. Padahal dia nagih saya sampai ke naruhan salah saya. Misalnya dia nelpon pakai pulsa, salah saya. Kok terus tak sahur pas 1 juta itu alasan apa coba? Nah, makanya Nabi punya sisi itu khairukum ahsanukum. Tapi Nabi ngalalo riba ya ora mungkin piye wae nambahi ku riba. Sire wong fikih terus fatwane ngene. Jika nambahi tanpa akad, ngekeki bebunga, mongko ora apa-apa. Lah akhire diakali agar ngluwahi jare ngekeki apa? Bebunga jare sembokono lah khilaf-khilaf macam-macam. Tapi sing jelas sing gak gelem riba wong medhit, masalahe wong bela wong medhit kan ya dosa. Medhit ya dosa riba. Dosa. Kalau nanti dibantah bagi ayah, nanti mulai riba. Lho saiki nak gak riba model ngono, iku malah reso nyaur utang. Misalnya kalau gak cilik diutang 5 rupiah, kau nyaur tetap 5 rupiah, boleh pecahannya 5 rupiah wis ra iso. Gelem kan nyaur 100 rupiah, iku enak ono berarti riba piro? 95 rupiah. Paham ya? 100 rupiah wis ra payu, disaur 500 rupiah, berarti riba 495. Dan melalui ulama-ulama tengah Al-Azhar itu khilaf. Nak nyaur utang wis puluhan tahun piye carane kon ngekur emas. Itu disebut wa in tubtum falakum rusu amwalikum la tadlimuna wala tuzlam. Kowe tahun 70 diutang rugen 500.000, dhisik wis didolo pedhet. Kulo cek eling cek cilik nggambar ana tanggane sunat no didolo pedhet padene, cek rukun. Didolo pedhet payu 300.000 digo sunate ponakane. 10 tahun kemudian sunatullah Pak tukaran. Ya alhamdulillah tukaran. Karena tukaran ditagih wis 30 tahun, 20 tahun. Dibayar 300.000 untuk pitiknya. Mempedhet itu saiki 7 juta. Ayo kena fatwa ayo, utangnya 300.000, sahur 300.000, kacek 10 tahun untuk pedhet untuk pitik. Untuk pitik. Ayo saged sengketa ngoten pun rumet. Lalu bolak-balik diswani tiyang sengketa ngoten. Nggih wong loro sowan. Lha Gus dhisik utangi pedhet, cara di anak putu wis piro dijal pedhet Gus wae. Jare sing ngutang, yo nak urip, nak mati. Repot. Yo nak urip, nak mati. Ya tak omongi, aku gelem mutusno syaratnya kudu langsung rido, nak ora rusak. Ya posisi siap rido ada mutus saja dengan itu kok ada pedet meneh kapok tetap itu juta di Grus Mas ora gelem itu kok ada pedet meneh. Tapi sing utang terperhatiin, sing utang itu perhatiin modal ini terperhatiin. Muga tak rumah hati tetap diputu Gus. Ya bakas putu kan. Pedet itu selingkuh macam-macam malah akeh to anak. Pedet pitik itu cepet dong udah selingkuh. Wah turunannya pirang-pirang. Aku tak omongin rasa bayang ada pedet itu nak kawin itu orang nganggo wali jadi hasil zina. Bakas anak mana juga. Bang, gitu terus macam-macam. Jadi sing darani wong sopan itu termasuk sopan dalam membuat hukum.
Ya dawuh pangeran wong nak riba iku tobat wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mukminin. Lan tobat wa in kuntum falakum ru'usu amalikum. Nah ya tobat kuwi entuk Rasul malah Rasul malah becarane yo dikrus emas. Wong saiki ora ono krus liyane napa. Piye sing regos tak coba paling dhuwur, coba paling napa. Saya ulang dari tak tiap ya tak terus emas. Belum kira dikrus sapi itu ya rapat. Sapi itu ya kardio lumayan tapi masa gua apa dikrus sapi lah timbang rupiah, timbang nopo angka. Mbak Pulo namanya Kiai Sidik. Di bapak jenis Kiai Abdurrahman buyut kulo. Di Korean kaji pun tak 16 sapi. Sapi gede. Sak kajinan. Ya nanti ngajekno misalnya dulu ya tak 16 sapi. Istilahnya nak diutang sak kajinan 16 sapi, nak sapi sitok 20 juta ping 16 bro. Saya hitung no, pinten 2 kali 16 32 berarti 320 juta. Pola wale zaman saiki kaji mau 40 juta itu disaur 40 juta atau 320. Wong dhisik utange sak jare warise sing utangi ya 320. Jare sing utangi ya akadina. Dadi kadang malah melorot, tak sapi ku melorot. Paham ya? Cara kowe dadi ulama dadi hakim mutusno sing ndi. Lah enak ora tau lama ngene kira tau mikir. Tapi nek ana wong hukumi do kecangkeman, hukum kok ngono iku ora riba, ora tau mikir kok kecangkeman. Mungkin sing mikir dudu ora kecangkeman. Jadi nak melorot ke milih ini. Misalnya utang sak kajinan zaman itu, ke milih fatwa 320 juta untuk 16 apa? Sapi. Apa milih fatwa digendeni kaji saiki 40 juta sampe. Wong utangi nganggo istilah sak kajinan ora jumlah sapi. Ra iso ta sampe? Ya, wong utangi sak kajinan ora jumlah sapi. Mulane ulama itu sampeyan swarga iku awal. Perkarane iku ora melok badi, melok ngukumi. Nek salah disalahno wong akeh, pangeran mana ulama. Mulane jemben itu tengene hadis afadilul ulama, fadailul ulama itu. Wali mlebu swarga dibaro wae pangeran. Ayyul auliya adkhulul jannah. Wali mlebu swarga. Wong sing jihad mati syahid mlebu swarga. Kecuali ulama. Pas ulama itu dawuh pangeran kif. Delok tengene kitab-kitab tengene. Hei ulama, kamu ndak boleh masuk swarga. Kifu kan mandek. Inna manzilatakum, posisi kamu itu biman zilati ambiyai. Fasfa'u liman sih. Kamu itu seperti nabi saya, jadi kamu berhak memberi syafaat yang kamu kehendaki. Tapi saya pastikan aku langsung milih di suarga. Gak ribet balik malah repot. Gue lagi rugen pojok. Dan itu gak rodalane malah perkara kan. Jadi sampai rasa arep-arep kemungkinan gue tetap oportunis hari ini. Tapi kowe tenang aja, kowe pangeran ora oleh mlebu. Pancen kok nyafaati sik. Ya gelem ra gelem ae kan. Ya nyafaati wong dipaksa. Wis kok golek. Jangan lek dadi ulama ning dunya nanggung umat nganti teng swarga niku cek kon goleki. Wong pidol-pidol niku kan. Ya tapi itu bagus. Dan sama harus percaya sama hadis syafaat. Piye wae Allah tetap pangeran ning akhirat. Soalnya kulon rasa senang dalam hal ini kulon rasa senang dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah itu berpendapat orang kalau mati itu sudah finish, amalnya tidak bisa dikirim. Sama ada nyontohnya itu Wahabi, Muhammadiyah, PKS, atau RDI tidak usah. Saya ini ulama, tahunya khazanah zaman dulu. Zaman jangan memprovokasi saya melihat yang sekarang. Kata swingi kalau ngomong kunut, kulon itu ulama, roy kulon Imam Syafi'i kunut atau Abu Hanifah tidak kunut. Hisab sama ru'yah tahu saya Imam Subki percaya hisab, yang lainnya percaya. Jadi ulama itu jangan didorong ngamati yang sekarang. Ulama itu ya ngerti ini sanad zaman tahun 100 Hijriah 200 nopo. Senengane kok provokasi wong. Wah. Senengane kok provokasi wong kon komentari zaman nopo. San pintu tapi. Mu'tazilah itu berpendapat karena Nabi ngendikan wong nek mati ku finish. Misale rohen wis mati yo finish ngamali wis ra iso dikirimi ngamal. Yo ora iso dikirimi ganjaran. Mergo menapa? Sehingga mereka menolak syafaat. Menolak nopo? Ora iso kanjeng Nabi nyafaati. Wong wis final kok disyafaat. Sing suwar neraka atau neraka, sing swarga swarga. Kemudian ahli sunnah itu menolak karena ahli sunnah percaya hadis syafaat. Hadis syafaat itu sahih dan mutawatir. Syafaatnya Rasulullah, syafaatnya para malaikat, syafaatnya para ulama.
Alasannya ahli sunnah sederhana, karena Allah tetap Tuhan. Yang namanya Tuhan tetap sifatnya abadi. Termasuk sifat abadi ini Allah yaf'alu ma yasha. Allah ra iso diatur di akhirat. Kowe ra iso dikte pangeran Gusti ini sudah meninggal kok amalnya tambah. Gusti ini sudah meninggal, ini sudah di akhirat kok dapat bonus sama alasannya apa? Pangeran kok warai, pangeran yaf'alu napa? Ma yasha. Nak jenenge pangeran tetep pangeran, ning akhirat ya pangeran jare ahli sunnah lho wong pangeran kok mbok akhirati. Apa akhirat itu tunduk pangeran apa pangeran sing tunduk akhirat? Terus sampai kok acak undang-undang menurut konstitusi akhirat bahwa Tuhan harus tunduk sama aturan akhirat, bahwa orang itu sudah tidak boleh mendapat syafaat. Tidak bisa seperti itu. Pangeran ben tetap pangeran. Dia pangeran ben tetap pangeran. Tetap ning kono ya fa'aluna wa ma. Lha iku sing paling medeni. Yo medeni bagi kita mesti. Termasuk medenine ngeten, niki sing hadis sahih Quran. Wong mlebu swarga yo ndak blendak, aja bayangno nabi sing swarga kowe kan udah blendak, ngawur tenan. Saking ngawure ora roh kebutuhane. Jadi barang mlebu swarga bleng langsung ngeloni widadari sing kowe bariku terus makan-makan. Pangeran sing di swarga ora diusit warno kowe terus makan-makan minum-minum wis coba kan keras babene swarga untuk bojo widadari akeh. Wes serong soleh ning dunya di bojo kadang rayu utawa ayu cerewet. Mulane diganjar. Widadari. Wes menyen problem wong soleh iku kan arep bojone elek. Yo ayu napa? Cerewet. Nak kok nak abento apa. Ke milih di. Milih di. Ora milih di bos. Apa milih yo ayu yo nriman yo pinter mah mbek kowe. Paham ya? Tapi pangeran tetap pangeran duwe. Akhir wong swarga iku lali. Sange laline tak kok ingin mbek pangeran. Ya ahlal jannah. Apa kamu sudah puas masuk surga saya yang begini ini? Kalau apal hadisnya wa malana lanardo ya rabbana. Bagaimana kita ada puas, kita sudah punya apa saja. Punya istri banyak, punya apa saja. Dari pangeran. Lho kowe ora butuh ridha itu piye? Iso wae kita usir saka swarga. Wah panik. Mungkin waktu. Mana ke mamar pura kulon nuwun. Sekak sowan sing duwe langsung ya. Lan sing ben wis warga sowan ki wah parah sampe. Tapi ora apa-apa wae maklumi wong bingung dadi kowe bingung wis warga. Akhirnya Allah lagi diumumno, ukhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum abada. Saiki tak umumno ning kowe iku tak rido. Ni lan aku ora bakal gedeng kowe selawase. Lagi ahli swarga sujud ya Allah, saya tidak pernah sesenang ini. Mergo wis dijamin ora bakal dibendung. Tapi ki mau ora roh tetep menkelon wae, paham. Iku nunjukno nek pangeran tetep pangeran. Ya nek pangeran tetep pangeran. Masuk sok ben ning akhirat Allah tetep ya aluma ya. Paham ya maksudnya? Mergo pangeran nyata tak warai sampean. Semua sampean ngandel kula. Selagi ini rong alim kados kula kudu ngandel sih. Engko gak apa-apa nek salim beda ora apa. Sampeyan aja ana wong Jawa kadang ra ilmiah. Bae kula wong Jawa lah. Tapi kok gak jenis sing ra ilmiah. Nak cara usul fikih tak warai ilmune ulama. Halil khitab, halil mutakallim dakhilun fil khitab amla. Apakah mutakallim itu masuk khitab apa amla? Wal asah lah tidak. Ya. Jadi misalnya begini, Allah punya aturan. Nah, wong Jawa kan ngene, wong iso ngongkon ra iso nglakoni. Lho sebagian wong ngongkon ku pancen kudu ora nglakoni. Nak cara usul fikih sampeyan gak nut kula lho nek ora ngalim. Misalnya kalau ngongkon rugen ngene, "Khin, kono lho maro Malioboro, aku tukokno bakso." Aku ngongkon kan? "Khin, aku tukokno bakso ning Malioboro." Kula jenenge apa? Amir utawa mutakallim. Terus rugen maro Malioboro tuku bakso. Yang namanya mutakallim, yang merintah itu tidak masuk kena kitab, ora iso rugen. Ngongkon-ngongkon ora nglakoni dhewe. Ya ora iso ngongkon nek nglakoni dhewe. Misalnya udah santri rugen, sumurku keduk. Ngongkon-ngongkon ora nglakoni. Lho nek aku sing keduk jenenge ora ngongkon. Lah nek wong Jawa wong ngongkon kok ora iso. Ngapa? Lah sesuk nang ngene, "Mus, kowe sedekah lek mbek aku."
Ya sudah kau dewe lah ya kacau kabeh to. Jadi ada masalah di mana Amir gak perlu ngakoni. Paham nggih? Tapi jadi tiru lho ya. Artinya ada beberapa masalah sing pancen nabi mutakalim gak usah. Jadi nak Allah mutus, mus kowe salat, ya salat piyambak. Pengira jebok kon salat kok. Paham ya? Kanjeng Nabi ngendikan cung umatku kabeh sallu alaihi kowe maca selawat ning aku jenengan piyambak maca selawat. Cuk kacau goblok. Lah wong Jawa senengane nek ana perintah ku kudu nyontoni. Ya ana sing ra kena dike contoh. Nek pangeran perintah terus kon nyontoni ngono. Paham ya? Lah artine nek nek pangeran perintah kowe kon ngamal ning donya, perkarane kok ning donya iku kowe nek ning akhirat ra iso ngamal, ya bener jeneng akhirat ra iso ngamal. Kowe salat ning neraka, golek masjid ning neraka. Lha Mu'tazilah cek gobloke ngono ya ora ora jeneng akhirat ora iso ngamal. Kene neraka pe ngamal apa? Sedekah ora ono butuh duit. Kowe salat golek masjid kangelan wudu ning dine neraka. Paham? Dadi nak pangeran merintah, pangeran ra mlebu khitab, mergo pangeran mutakalim, mulane ra kena. Lah Mu'tazilah ku nganggep hukume pangeran yo kena, berhubung pangeran ngendikan sampeyan wong mati wis ra iso ana amal. Pangeran kudu tunduk ambek aturan wong sing merintah kok kudu ning dinggon sing merintah ora kena. Khitab. Paham ya? Lu paham tuh orang tuh tenang itu. Paham ya? Tadi misalnya Rukian, misalnya kau nggak butuh deh. Dua kayak maca aku butuh. Kau maca dia. Kau maca bios kritik. Umat mulai wong kudu ngaji usul fikih, paham ya? Tadi apa mutakalim dakhilun fil khitab amla wa soka ya lan mutakalim ora mlebu. Bu kitab yo repot. Monggo sering diamuk mbek anak kula. Anak kelas loro ora jadi bapak nyuruh sekolah enggak pernah sekolah. Perkarane muangkel kadang tangi turu dolanan ke sekolah. Mangkel caci cilik orang tua seneng bakalan rasa apa? Sekolah. Anak cari ke kitab, rugen kok anake cok sekolah PAUD. Terus rugen malah sekolah PAUD. Yo gedak gurune. Ngono kok ora goblok paham nggih. Lah wong Jawa senengane muni wong ngongkon kok ora iso lakoni. Yo delok-delok ngongkone lho. Ana surah, ana masalah sing wong ngongkon kudu nyontoni. Ana sing ra iso malah kudu ora. Paham nggih? Paham. Lah Mu'tazilah ora roh menawa iki ora roh. Mbok wis ora roh. Kok yo gumun, wis ora roh iki gumun iki. Amalane dari saya Zabidi sing aran Ihya, nek ana hadis syafaat, ana hadis Allah ning akhirat kuwi ijek kaya-kaya duwe aturan, iku normal. Mergo Allah ora tau kena khitab. Kok malah Allah diatur mek konstitusi. Adi ART mau KUHP, mau wong nek mati urung tobat kudu ngene lho. Pangeran yo ora iso kudu ngene, pangeran tapi apa lumaya. Samane ahli sunnah enak wa mayamut walam yatub min dambihi fa amruhu mufawwadun bi rabbih. Ahli sunnah wis ora melok dadi pangeran tenang ana wong mati kok orang tobat. Hukume piye? Mufawwadun bi rabbih mbok urusane pangeran. Dadi ora modal ahli sunnah wong ditakoki ora roh. Mbok cari sing duwe. Dan misalnya orang mati ngombe oplosan, cara ahli sunnah nyolati, tapi mati ini oplosan ke oplosan, semari mati, semari pun rokok ya orang roh, soalnya biar Allah di sepuro, bergaul apik timbang ramati mati misalnya. Lah wong mabuk ora mati-mati ngeyel wong ning dalan to. Akhire ono kecelakaan akeh mergo mabuk ora mati. Iso wae sing mati luwih gampang disepuro mergo jelas kan mengakhiri kejahatannya kan. Lho sing roh sapa? Mesti balik sing roh sapa? Oh, soal sunnah paling enak. Mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Ya sembuh usane pangeran. Lah kesane ana Islam akhirat. Pamiling-iling jadi cara usul fikih mutakalim ora dakhilun tahtal. Kamu tak usah ngadari Mustafa. Mus santri iki kandhani kene terus sing belajar, sing sregep.
Ya mesti wae kiai ini wis omah-omah ya mendina metuki tamu, nek didong anake nang ketara bojone ning pasar. Terus santri kok protes, Pak ya dhewe saiki ora tau sinau. Men gonjakan mbek nyai ning pasar. Ya edan kabeh blok goblok. Nah edan ojo nemen-nemen. Yo lha iya Allah iku sing ngendikan sing pangeran terus sak ngendikane Allah mbok nggo ngukumi. Allah sing ngendikan cung kowe nang amal. Mergo kowe nek mati ra iso amal. Terus Allah diatur nek ning akhirat aja ngekeki syafaat ini melanggar konstitusi. Waduh bar. Mohon saya ingin percaya di sunnah Mu'tazilah. Udah lagi kan, udah lagi percaya atau mesti? Ini rata video dari ISIS Mustafa. Kemudian ekstrim maksudnya. Cuma orang kuagang jadi setidaknya yang tadi. Paham ya, jadi khitab, dia mutakalim, itu orang perlu mlebu. Jadi misalnya sampean tak kongkon aku tuh kono sate, ya sedih sih tak kongkon, mutakalimnya ya orang usah kena ini, tapi nak cara Jawa itu oras, pokoknya nak wong ngongkon kudu iso. Ngakoni yo ono masalah-masalah sing ora ngono, ndak semuanya begitu. Tapi pentingnya ngaji, ya pentingnya ngaji. Mulane sampean kudu yakin ning akhirat pangeran tetep pangeran, tetep ya fa'alun apa? Mayasa. Mulane masyhur ono wong dilebokno swarga, gak tau dosa blas, wis dosa swarga, pangeran takok. Kowe ora sebab tak lebokno swarga. Ngertos Gusti kula mboten nate maksiat. Mboten ibadah bae jenengan. Ora nggih mlebu swarga krana rahmatku, mboten Gusti krana ngamal kula. Dene ra trimo nek ngamal ra diitung. Dasar abid bintu ya wong ahli ibadah nang bintu ora tau ngaji. Terus pangeran yo ora krana fadlku, mboten Gusti krana ngamal kula. Tenan krana ngamal nggih, yo wis kene swarga 80 tahun. Protes den, Gusti jarene swarga selawase. Lah kula kok swarga 80 tahun. Jarene krana ngamalmu mau 80 tahun, ngomong umur 80 tahun. Nak swarga krana ngamalem ya sesuai ngamalem, kowe umur 80 tahun berarti ke ngamal kan mau 80 tahun. Ya 80 tahun. Jarene swarga selawase Gus. Lho sing selawase rahmatku nak amalem ora cukup. Nangis den mboten Gusti nggih mun swarga krana rahmate jenengan. Gak aku kecewa neraka. Dari pengiran aku kecewa bar. Lan nek ada di wong alim sing ora anut terus kula mboten purun khusyuk rugi. Lah swarga krana fadl dak khusyuk bar. Lan nek tak wong kudira ki ora khusyuk. Lah swarga ora krana khusyuk, krana fadl rugi no khusyuk nemen-nemen. Malah kesel tok. Nah, misalnya kalau khusyuk omongan Mustafa hati-hati terukur. Ketemu Mustafa assalamualaikum. Sudi kamu Mustafa sehat-sehat banget. Ngantar waktu. Akhirnya dia urip kelar ngaji ayo sehat. Nak setruk ae ora ngaji ora kok repot kok takono sehat ta ora. Repot dong swarga padole napa? Apa? Kowe nak yakin swarga krana ngamal urip 80 tahun ya swargane. Sing enak sing neraka. Sanakal-nakale wong kan ya 80 tahun. Berarti nerakane ya kudu. Wah, yang rusak kabeh kan. Lane cara ahli sunnah Abu Swarga ifadole Allah, mlebu neraka adile Allah. Krana apa ya ora ora pokoke istilahe ngono, wis pokoke ngono. Fa yusif fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil ajli. Ya wis padha ora ora. Lho ora ora ku gak mungkin menungso kok maksa ora. Malah pintu menang kadang iso. Lah terus piye Gus mestine? Ya ora ora piye. Lho menungso ora ora iku biasa kok kowe janggal. Wong ora pangeran ora kok geger. Baguslah kita ora wong trimo menungso. Kok malah maksa ora. Harus kita pikir sampai ketemu. Loh, orang ketemu ya apa-apa menungso. Sing wajib pinter pangeran, blok-blok nak menungso ora ketemu ya apa-apa. Lare kok mikir matur ana wong diutang ke menyang ora iso ya ora apa-apa. Bukan ora iso. Menungso kok kono apa? Iso. Senane kok dituntut, Pak Yai harus yang jelas. Lho menungso ora jelas ya biasa dan menungso arpa ya ora kesampean. Lare kula ya ora jelas ngeten iki. Wis sadar kan wis tak ilmu. Kula iki eling riyen Bapak Nurin nggih melarat semua kiai lah dia melarat. Kayak kula lagi ya melarat sampeyan. Suke sampeyan teman kedunya. Iku angger ibu duka perkara apa ora kesampean Bapak. Dadi kula gitu. Ibu niku aneh kan.
Lewat ngaku ora pengiran kok apa-apa kon kesampaian. Ayo normal lah itu. Sampai saya kita ajar dengan anak-anakku. Teng Hasan, teng Bihaj, jadi tak ajari. Jadi nah, kalau diprotes bojo kula wae, aku itu aneh Pak. Mudah Tuhan kok suruh kesampaian. Jadi aku di pembelaan kata. Terus anak-anak latih tauhid kelas tinggi. Sing untungno kula maksudnya sing. Jadi ini prospek cara kula niku. Beda dikiai ngono, ora usah maksa khusyuk, maksa ideal, maksa rawan. Maksa ora itu biasa. Jadi kira perlu ngerti sok nasibku piye ning swarga ta neraka ya ora perlu. Sing penting di swarga ora roh ya paham ya. Penting di roh ben swarga. Ora perlu roh sing penting mlebu swarga malah kepengen roh. Paham gitu terus niku termasuk hauna. Jadi uripku happy seneng pengiran. Seneng pengiran ciri utamane maca tasbih, maca tahmid, pokoke urip seneng pengiran. Wis ora usah mikir apa-apa. Benau mati husnul khotimah tentu kok mikir sok mben sik wae salat, wae seneng happy. Paling gak gue nak happy takoki pangeran iku pantes. Lah nek merengut iki gak rido ya manggon bumiku. Kowe ra rido sawangane mbek rezekiku kok merengat. Lah nek kula pilih seneng alasan kula setunggal. Kula gen ate takoki kiai. Gus jare wong sering guyon mateni ati. Tumitul kulub ya nak keseringan. Aku ra guyon sange seneng mbek pangeran. Lah aku nak roh kowe merengut terus iku ora iso aku jawab tak kowe pengiran. Merengat-merengat sangane ra ikhlas tak gawe. Disuk ben ditakoki ibu, waduh bisa repot, yo repot banget to. Ora trimo repot-repot lho. Paling gak nak happy kan ketok ridane ki apa. Wong zina iku ora diancam kon golek pengiran. Wong koruptor iku ora diancam. Biasa karo pengiran. Artinya paling ya disiksa sithik-sithik. Tapi nak wong ra rido mek kodok-kodok malam yardo bi kodoi walam yasbir ala balai falyatu proban jiwai wal yakhruj min tahti ardi wa sama. Wong sing gak rido mek aturanku kodok-kodok golek pangeran liyane aku. Ojo manggon langitku, ojo manggon bumiku. Mane ditetur wis kok Mustofa iku kudu rido. Wis ora usah kepengen popo wis rido. Panggon yo kudu rido kowe. Kudu piye-piye kudu rido. Mergo ora ana dosa diancam pangeran, zina, maling, korupsi ora diancam ngono, tapi nek ora rido ge apa? Lah tentu ada indikasinya. Alamat ora rido gampang merengut. Bertak bertutut. Nah, happy kan enak ngene kaya kula misalnya ngaji panjenengan guyon sampe lah kan enak. Terus barang pikir apa guyon, jajal aku merengut. Sampe kan mikir kurang opo kan repot. Malah repot kan beda kiai mereka kan repot. Ada apa kok beliau begitu? Enak kan? Mulane sahabat-sahabat ngendikan kena golek guru sing lucu. Sing lucu yo kiaimu bener. Yo sibune minal qurra kullu taliqin bit khatil golek guru sing seneng guru. Bit khatil seneng guru. Tariqil wajhi sing wajhe ceria. Ada gede guru tukang mudat-mudat ilmu sing dikekno. Wis muga-muga wong iku wis iku terakhir. Ya perkara ini ngoten niku, ilmuku ya wae pangeran, cara kula sugih lomo ya donyane pangeran. Kok bedutat-bedutat mundat-mundat ku iku sapa? Wis ya biasa iki bumine Allah, ilmune pangeran, wis pangeran utus mulang wis mulang. Serasa arep-arep ana sing takdir ta ora seneng ta ora sing seneng sing ora biasa ya makhluk ora penting kabeh wis baris. Sebagai kita dari pangeran wis. Tapi benar umat Nabi juga ana marham umat Muhammad, umat asli umat Muhammad, umat Jawa san umat Muhammad. Nah cara istilah rotib khatan wa aslahu wa umural muslimin, sarafa wa syarrul mu'min. Jadi aslahu wa umural muslimin, moga Allah udah dari kabeh urusan Islam. Sarafa wa syarrul mu'min. Semoga Allah mengendahkan orang mukmin dari semua yang menyakit. Yes, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya ini penting kula aturaken. Dadi sing diarani wong alim utawa wong saleh iku wong sing nganggep dunya iki tetep kaya Allah Subhanahu wa taala. Apa keiha dadi pangeran ya falu napa maya. Itu dicontoni Kanjeng Nabi kepengin banget Abu Thalib iku kapundhut iman, tapi Allah ngersakno. Kanjeng Nabi maksudno wasi mergo mateni wong paling disenengi Nabi Sayyid Hamzah malah maksi untuk hidayah. Lha iku Kanjeng Nabi digawe ngoten guling-gilingan Allah tetep ya falu. Ya wis wong pancen pengen. Tapi Nabi sebagai Nabi ya seneng ae. Lah nek kiye tenan kok donga ngopos kudu seneng.
Ojo malah aku dungo kok ngobos darani ramanti. Cara kula sampean ngimami istisqa kok terus ra ono udan. Terus wong protes piye to hidungane kok ngobos. Malah kudune kowe seneng. Ya ngene iki lho di pangeran seneng ora iso tak dikte. Kudune kok. Lho kan kula ono salat istisqa gak mandi kene susah malah Gus kula isin. Oh kudune kowe bangga. Di pangeran ra kena diatur kudune bangga. Lah nek istisqa terus udan kan malah kesane pangeran iso mbok dikte ora ayu. Mun Gusti ra tau udan lah mending ora. Iya lho Gus, biasa kan nak pangeran nuruti udan ya keben jenenge pangeran nuruti wong sing donga. Nak gak nuruti udan ya baro pangeran, ya ra iso didikte, ra iso dirayu. Manusa sing duwe karakter gak gampang dirayu. Ya ben tetep ya palu napa? Mayasa. Lan ana istisqa enggak ngene panas banter, nek istisqa wae. Tapi kayak dadi kowe wis siap ra udan dadi gak nyesal dadi tenang ae. Gak langsung protes iki ora udan. Ya ngene iki lho nek pangeran kepen udan ora kesampean wis ngono ae siap. Lha gunane apa istisqa? Ya gunane njaluk ben ketok kawula jenenge njaluk. Apik kan? Lah apik njaluk sapa? Lah pangeran kok gak nuruti lho tak pangeran kok yo duwe aku ora mesti tak biasa. Wis hubungan be pangeran sing alam nasra tak apa? Sing atine jembar damai. Mulane jare kita mak ngoten, mata atoka asyadaka birra wa mata manaka asyadaka kufra. Nak kowe njaluk kok dituruti pangeran, pangeran kepen nunjukno nak dadi iku apian. Tapi nak kowe njaluk pangeran nuruti asyadaka kufra, pangeran nunjukno nak dadi qahar jabar. Zat sing ra iso dipaksa, ra iso diatur, ra iso dirayu. Berarti fafikulin wa muta'arifun ilaika. Dalam dua hal ini Allah memperkenalkan dirinya. Pas nuruti yang memperkenalkan zatnya sebagai Rahman Rahim, kalau pas tidak nuruti yang memperkenalkan zatnya sebagai Al-Jabbar Al-Mutakab. Lho kayak di pangeran namanya nuruti karpem ya repot. Sawangannya kan murahan kan namanya dituruti. Lho iya kan? Dunia itu mau pangeran nuruti karpem wong malah rusak. Walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fi. Ayo kabeh wong ben dadi presiden, mosok negara sitok presiden 200 juta wong. Nah dituruti kabeh kan presiden kabeh. Anggere wong njaluk, Gusti kula di bojo ayu, saya bisa turuti kabeh, gak ono wong elek ayu kabeh. Repot, nah dituruti kabeh repot. Jadi umpama kebenaran anut selerane wong malah dunya dadi napa? Paham gitu, dan sampean kudu ngerti ngono-ngono iku. Dadi pangeran iki lha klirune Mu'tazilah aku nganggep pangeran ning akhirat itu koyo pangeran ning donya. Ati nek ana aturan misalnya salat iki rasa perkara ngene yo kok yo rasa. Nek ana wong wis mati ora ana amal, ora ana ganjaran wong wis mati. Padahal boten kados hati-hati syafaatan jelas kados kula wingi ngaji ana wong utange akeh matur ning arepe pangeran Gusti niki utange kathah ra iso nyaur. Ya wis dewe pangeran pengadilanku riyan kula omong iki jogem nak ngutangi wong saleh dongan ora iso nyaur. Paham ya? Nak sing ngutang saleh lho. Sekali iso nyaur bar sampeyan. Saleh syaratnya kita bolak-balik saleh. Kowe wong saleh iku kasih pangeran, wong saleh diutang ora iso nyaur. Bareng sowan pangeran bedain mbek mati. Gusti niki beto harta kula. Gak iso nyaur. Ya wis apike pek kowe. Bareng apike dipek gak cukup, akhirnya eleke sing ngutangi dikek. Gitu kena tengene akhirat nak tuntutan dolim kan apike kon ngekekno. Misale kula nyalai rugen, apike kula dikekno rugen. Nah ora cukup elek rugen dikekno kula. Wes. Bareng ngono pangeran kan suwa yang ambek sing utang ra iso nyaur iki. Wong saleh. Terus sing ngutangi daen niku ditakoki mbek pangeran, dijak mlaku-mlaku ning swarga. Barang Rasulullah mewah sampai ngendikan di ayyi nabiyyin hadza li ayyi siddiqin hadza. Niku swarga kangge sinten ya Allah? Kangge nabi sinten? Ora kangge nabi, liman atas sama. Kangge sing kelar bayar. Sinten Gusti sing kuat? Kowe ya kuat. Napa Gusti? Utange barno bebas halalno. Hak agamine halal. Engko nang swarga bae. Memang Gusti bebas nek wong swarga. Nek swarga kan. Mergo pengen semua yang ngambil wali sing ra iso nyaur. Ya ora sebab iku iso nganti iso nyaur ya ora. Ngono kok mbok takokno. Pancen kita ora ro, kula malane bali ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ora. Kanjeng Nabi itu nganti kapundhut iku diutang wong Yahudi. Digadeni baju kaget. Wis padha ra. Di Kanjeng Nabi sering ngritik wong utang, tapi Kanjeng Nabi yo diutang.
Mergo guling-gilingan nak syaraté wong saleh ora kudu ra diutang blas. Nak syaraté wong saleh ra diutang blas sak donya ora wong saleh paham. Wis ngono surat kita hikmah piye ora ora. Tapi ojo kok terus HP diutang biru kaji Nabi. Malah ajaran apa meneh. Ya semoga iku fakta, wis ngono iku. Mulane masyhur kan Nabi ngendikan makun tu ansa walakin unassa li asunnabi ora bakal lali. Tapi kadang-kadang diparingi lali ben pangeran ben dadi napa sun. Masyhur kan Nabi nate salat zuhur iku kali rakaat. Zuhur napa asar, tapi riwayat sing ngatani zuhur, wonten sing darani asar. Nabi salat zuhur namung kali rakaat. Sahabat sing bedik-bedik kaya roken-roken itu seneng deh. Wah, ini nasa mansur biasa. Berarti sesuk sholat dulu serong rakaat. Karena dalam ilmu usul fikih yang dipakai hukum kan yang paling akhir. Sewenang deh, cocok ya, sewenang aja. Jadi sesuk sholat dulu mau. Abu Bakar, Umar karena mereka beretika kan ngendikan menengah. Ning dinggon ya ana sahabat sing ya cara saiki wis kaya rukun ra jelas-jelas ngoten. Jenenge Dul Yatin wong usil. Ya Rasulullah niki salat model anyar napa sepundi niki. Aku sirati salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat pancen dirubah dadi 2 rakaat. Apa pancen jenengan lali? Nabi pun kondur mondok pintu gerbang masjid, mondok pintu masjid. Nabi balik. Sempat ngendikan Nabi, ndak lam uqsir walam ansa. Aku ya ora ngasor salat ya ora lali. Tapi Nabi ngendikan ngoten Nabi balik. Nabi balik ke masjid terus Nabi aqbal alal hadirin. Terus tanya, ahad pun maqalah Dzul Yadain, apa betul yang dikatakan Dzul Yadain bahwa tadi sholat zuhur 2 rakaat? Betul ya Rasulullah. Memang Anda tadi sholat zuhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi santai mau terus takbir ditambahi 2 rakaat. Ya terus salah. Ya rasa takon hukumnya omong-omongan ini sholat. Kok malah tuh gini. Terus pokoknya ngono, rasa takon pokoknya ngono. Jadi kan Nabi Umar untuk ansa walakin unassa lias. Ya wis ngono. Ya tapi apiye tau ngalami ngono. Sampeyan ora Nabi kok salat lagi, mikir apa wae ya ora malah kemadakno kowe wae. Yen Nabi kudu tau lali ben dadi sunnah. Lane makun tu ansa walakin unassa lias. Mulane Quran ora Quran, wong lali ora oleh, tapi kadang wong hafid pun lali. Guling-gilingan nak manusa. Mulane sanu kru kafalatan. Saya jangan istisna illa masyaallah. Untuk kowe protes hafid kok lali. Selanyala kadang lali, lha kowe malah rapal. Yo kabeh macam manusa, sanu kru kafalatan. Saya itu illa masyaallah. Yo ono masyaallah kuwi. Wong manusa guling-gilingan, tapi aja lali terus. Jadi ini ora apal lali terus kok kowe kan. Kowe rokedo ora tau lali, menjen ora tau apal. Ayo repot. Paham ya, jadi haunan termasuk ngoten itu. Jadi terus alamate wong saya meneh walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama. Terus tiyang niku mbok senajan to sak urip pisan nate salat tahajud. Piye wae sifate wong apik termasuk nate napa tahajud. Ya ora kudu terus, pokoke tahu pisan gitu. Malah kula ora seneng sampean tahajud terus. Mergo tahajud sampean kakean permohonan. Sampean nak tahajud pisan ora protes pangeran, jajal tahajud sak wulan. Masa aku tahajud terus kok utangku tetep akeh. Mengane aku ora cocok sama ibadah terus ora cocok. Pasti nanti kamu konversi jadi keduniaan, Bang. Ayo jajal kita tahajud suwi. Terus duit ra duit tetep larat. Rumah saku ya wis sregep. Tahajud kok utang tetep akeh. Urip yo ngene-ngene wae. War wonten tiyang nang kula Gus kula pek tahajud ora gak. Sampai kakean proposal, kakean nyesal. Nah ikhlas ben tahajud, nek urung ora usah. Beda akhirnya ngambung gitu, sekolah nu asline janggal, ngendu kampung tahajud pun, tapi urip kula tersengeten lha yo iku. Uang cek transaksional ngene iki sampe ora tahajud. Kadang-kadang lah pendak ra iso turu ngene suci timbang nganggur tahajud. Mereka malah pangeran seneng. Dadakan ibadahe napa? Mendadak tahajud. Ada sing wis kesuwen-kesuwen iki malah kakean protes. Ayo sapa sing biasa tahajud suwi-suwi? Pak biasa protes. Masa aku tahajud terus kok tetep ngene. Apa hubungannya tahajud sampai ekonomi? Lah Cina sesoro surat tahajud.
Sugih ra karuan tuh. Ada cara surat apa? Cina-cina tahu duha ta ora? Donyane akeh. Mulane Ibnu Mas'ud itu nek ana wong bendina duha diparani duwamu. Duha salat ping pindho bendina. Tapi nek jandet kula dosa. Tapi kalau duwe kitabe Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud ana wong duha bendina duwamu diparani temen. Duwamu. Ayo duha naos yo. Larian yang uang janggal kena opo buka istiqomah ora oleh. Jebule alasane kudu uang nek orang level kabeh ibadah dikonversi apa dikompensasekno dadi materi. Akhirnya selesai ngomong mesti duka terus kok rezeki gini-gini ae. Sing kliru hadise taku. Lah dibangono satu arang-arang. Tapi rasa pro. Mau nangat dulu, kula sing ngaji kata, maca kula kata. Niku sing cerita niku malah Syekh Abdul Qadir Jilani itu, mboten kula. Syekh Abdul Qadir di kitab sini Al-Ghuniyah, sampeyan delok ning kitab Duha, iku cerita Ibnu Mas'ud itu nglarang wong sing sering duha. Padahal Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya, beliau dengan kapasitas ulamanya fatwanya begitu. Padahal dia ana muridnya ra rumah itu wae. Tapi kalau di murid kula, ya dibarno. Ya pancen ngoten ulama itu. Kados ngaji kula wingi ana wong ora usul-usul. Padahal tahajud wis wiridan. Ambek Abu Yazid Al-Bustami dikatakan adol kedele kan nyumbi teng napa? Ndas teng sirah. Kon mlaku ning pasar. Terus muridnya muni subhanallah dimaki-maki Abu Yazid Al-Bustami. Fa wallah ma sabbahta Allah walakin sabbahta nafsak. Kowe muni subhanallah ora nyucekno awakmu. Kowe nyucekno awakmu dhewe mergo ora siap ngangkat jagung utawa beras teng pundi pasar. Berarti Anda mensucikan diri Anda gak pantas nglakoni mantul beras ning apa? Pasar. Gaya mae muni subhanallah. Tapi kira nyucekno Allah, nyucekno awakmu dhewe. Ya iku sing mari kowe wiridan gak usul-usul. Jajal wong sing biasa wiridan terus. Aku nak gak numpak mobil ora pantes narik awake. Lho sing kok wiridan iku Allah, sing sugih ku pangeran. Kowe malah yo pantes ae lho apa. Wong saleh wiridan terus sawangane ora pantes diutang, ora pantes melarat. Lho sing ora pantes melarat iku Allah mergo pangeran. Nek melarat yo biasa ae kok. Aneh-aneh. Dan ini kudu leren semua wiridane, kon tetep biasa wae urip. Nek utak cek ngono iku kudu mari. Lah sampean wiridan meniki ya goni dat sing sugih. Wis sugih Allah ta kowe? Allah kan. Bariku kayak melarat terus janggal. Aku wiridan suwi kok tetep melarat. Lah pancen sing wajib sugih kok Allah, kayak melarat biasa kok. Lah itu mungkin sirine Nabi kadang diutang. Nabi menungso utang itu biasa tuh, gak masalah kok. Susah ya kok, tapi utangnya juga kue kakean kan. Nabi mau sithik wiling-wilingan. Paham ya? Kita itu salah kaprah. Sing dipuji Allah, ya woni, ya mukni, ya lati. Terus kita itu koyo-koyo ora pantes ngalami itu semua itu keliru. Berarti kayak rong tunduk, pangeran rong sujadau wajah. Nanti surat afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Niku sing ayat segala sing tentang wong tahajud. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qaima yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kena es wanita tahajud tenan niku yahdharul akhirah, mergo kowe wedi akhirat. Jadi istighfar jaluk selamat ning akhirat. Wong zaman akhir orang tahajud bersama. Wah, itu gerakan anti kemiskinan mesti arah. Tahajud bersama mesti gerakan anti gerakan sedekah, artinya berharap dilipat. Semua ya dia juga gede dosa kayak gede. Tapi dia setuju bintu, tak jamin bintu. Tak jamin bintu ya. Sekarang ayatnya amman dua kawan itu ana al-laili sajida wa qaima yahdharul akhirah. Lagi wa yarju rahmata. Dinas wanita tahajud mergo yahdharul mergo wedi akhirat. Lagi malane ayat iki wong tahajud dengan iki Rabbana srif anna adzaba jahannam. Gusti hindarkan saya dari siksa neraka. Tapi tahajud yang saiki hindarkan kami dari Oh itu cara Abdul bin Mas'ud dicek sugeng disuwepin. Aku ya gumun di Abdul bin Mas'ud. Abi Ibnu Abbas cek nganggure opo nertibno wong.
Tapi sampai aja ada terus sampai ada kulo. Tapi orang ada di pintu, bang, biasa. Biasa. Ya, pokoknya sholat yang martabah semua 5 itu duha ya mau tahu. Ya tahu sesuai kadar masing-masing. Tahajud ya mau. Ini ku tenang, ini tentang kitab dunia sampai budaya. Jadi Abdul bin Mas'ud marani tiang niku terus la linnas ala malam yajibihi Rasulullah. Kejogeman dorong menuso berberat-berat ria apa sing ora digawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan lah iya misale zaman iku kok wong duha kabeh seragam ora ono sing protes. Wong tahajud kabeh seragam ora ono sing protes. Akhirnya sak dunya yo tahajud kabeh, duha kabeh, qabliyah kabeh. Aku yakin wong kafir sing masuk Islam mikir ya. Waduh, sholat itu sakmono lagi ya. Lho iya, sampeyan aja bayangno dadi wong Islam tok, bayangno wong kafir ta bayangno dadi wong fasik. Umpama dhisik ra ono Abdul bin Mas'ud ra ono Ibnu Abbas, anane Mustafa. Berarti duha, yo tahajud, yo qobliyah, yo badi. Wong kafir delok ape masuk Islam, duh salate opo wae ngono. Ape